Prawi. Gak naik. Rokok karek Gio itu. Mbak Susi kabeh rum masuk. Mbak Susi ndek akun loro. Kleru karo rokok. Sop. Kangen aku karo Mbak Susi. Wek kangen ora cah karo Mbak Susi cah. Kangen keindahan wong ilang wonge Bro Mbak Susi wis ilang wonge. Tol gak sida tol. Aku nggo bis sik. Piye karo semelu piye sampean? Aman wis nang tore. Sampean apa serabe ya? Yo iya. Muga-muga terus tuh ya. Heeh. Sekolah. Ini. Tidak mau. Baru. Sok tersesat kau bungu aku. Kau dia nggak? Ini jokor. Apa ini? Kau ulang ulang anu. Nggak sih nih. Kenang ini. Bos, cah lorongnya kau nanti gitaran paling. Saya parkir aku mau nopo. Saya parkir di pasang ini. Parkir wong iki bae. Sing dulu 80 niki males aku. Dano. Kayak enak lucu-lucune blas. Faiko. Bang Utuk sapa wicot jeneng? Bang Utuk. Bang Utuk pi to? Yo. Bang Utuk sapa to, my friend? Apa kak? Aku kan kayak mawar kue lo. Aku tangis tah luru mau aku bar Indonesia langsung sekau. Cowong urat mangun. Kuwi lho sing tukang adol duit mburine. Oh, alah kita taldi to. Bareng pelecet, Bro, siap melayani iki. Woi BPKB. Wis cowopet sertifikat cepet musuh iki, karek telepon. Surat nikah wis gelem kok. Surat nikah belum. Masa surat nikah payu? Iya, payu. Payu pira tol? Mentok. Awara wase ah bel piye to aani. Jano. Tergantung surupene, Bang. Nek pasar lu, BPKB Jazz 16 piro? 50. Mata lu, Pak. Sangat menjerumuskan ya suwi bunga nih wakai kok. Menjur seket bro. Warung pecel ngat pasar seket ya nek mobil kosongan piro ya Payu? Mengen.
Kok malah kayak tangnya? Kendak asana biro. Harap jebol. Dekat apa biro? Loro tau wing arep. Loro tau wong loro. Aku ora tambah popo. Katang dulu itu. Cek. Pipi mulai cah. Mulai aku. Mulai aku. Mulai aku. Turun aja lu. Yuk. Mulai sih, my friend. Jadi rebutan sing biasa tak vario medhelung tangis ya. Lah iki sengkuni e. Belone iki ra tau ngono e. Belo danti lho. Mbak Susi, welcome. Mbak Susi berkah barokah, Mbak Susi rezeki lancar, yo lemah teles, Gusti Allah sing bales Mbak Susi, berkah barokah Mbak Susi. Apa sih tuan to? Cepet men ngarane pasar telagan kok. Gak nindi beli kok.